Tapi nek dipikir-pikir to Pak Lek, aku ki yo iri ngono karo maling. Lah iki neh, iri meneh. Iri ki sifate setan lho. Iki malah iri karo maling iki. Lah ngapa? Pak Lek, aduh, kampret bocah kok. Malah ngaget-ngageti wong tuwek kurang ajar. Waduh. Jane nang apa to iki? Kok malah nangis. Teko-teko malah gawe wong emosi bener. Suwedih lah kowe Pak Lek dinyeki karo kancaku terus dinyeki jomblo. Masa jomong ini. Truk aja gandengan, masa kamu enggak? Masa dipadaki karo truk ini piye? Tapi bener juga ya. Truk aja gandengan, masa kowe ora? Jadi piye lho Pak Lek solusine lho bener ora dinyeki kancaku neh. Iki carane. Yo makane dadi wong ki usaha ngono, usaha ora gur kontrak. Yo ora wae jane aku ya wis usaha ya. Ini iki carane. Pipe cewek sing mbok golek iki ya mbek karepmu ki arep piye ha? Ya nek karepku ngono aku arep golek sing serius ae Pak Lek. Rasa suwi-suwi pacarane. Sementing gelem dijak serius ngono. Wah, iya wi, bener. Nggo apa pacaran tahun-tahunan nek akhirnya ditinggal nikah duluan. Apa pancen wis nasibku. Yang pertama jelas, ayu. Wah, nek kuwi gampang. Cah-cah saiki mas aku yo ayu-ayu yo akeh. Nek gur golek sing ayu ngono, oke, gampang nek iki. Apa terus nek iso yo berpendidikan awalnya. Minimal yo S1. Iki yo gampang. Saiki sarjana-sarjana yang dudak. Jadi nek ayu terus berpendidikan sarjana S1 wis ora susah golek, gampang-gampang. Lah, sing ketelu apa nang telu? Sing telu anu paling sing sholihah. Ngerti agama. Dadi aku ora perlu akeh-akeh ngajarine. Wah iki agak angel iki, angel. Soale saiki oke wong wedok pakaiannya tok sing syar'i, tapi hatine kurang tentu syar'i. Tapi gampang, iso diatur. Kok goleke urusan pondok apa-apa wis gampang insyaallah. Agamane apik insyaallah. Sing terakhir apa sing terakhir sing papat? Nek salah papat balik aku golek sing jelas iso masak terus gelem dijak ngewang-ewangan ladang. Wah, iki. Wes iki. Wes nek ora enek, sing kaya ngono iki ora enek. Mosok to balik. Nek golek sing ayu, pinter, kuwi oke. Tapi nek ayu, pinter, gelem dijak ning ladang iso masak iki. Duh, angel lho. Ya wis Pak Le aku wis ngene Pak Le njaluk tulung ya ben ponakanmu iki iso ndang entuk jodoh lho ben diseng-seng karo kancane terus ini. Ayo Pak Le. Gimana masalah nih Pak Le, balik masalah nih, masalah anyar ini. Aku iki karo nganu karo kancaku Parno lho. Lah ngapo meneh kok iri karo Parno ki? Ngapo emangi? Lah mosok mantane yo akeh, saiki pacare loro, mantane akeh, ayu-ayu kabeh iku piye? Loh, yo paling dhek nganu, ganteng paling ganteng. Astagfirullahaladzim, ganteng kok dilo paling rai kaya silet kebo lho. Kulite lho kaya aspal. Karo silet wajane padha. Biasanya nggak ganteng karena dia sugih. Ya ampun, sugih kondi. Ya tuku rokok ibu tilang. Ngono ae sik utang. Biasanya nggak orang ganteng lah sugih oke sing pacare yo nganu pinter, biasanya pinter. Jone pinter didelok opone pintere.
Nang sekolah lho dek juara 1. Kok mburi? Aduh. Ora juga itu. Lah terus sing digoleki cah wedok cak. Lah terus sing digoleki arek-arek wedok ki opo? Lah yo kuwi lah pale aku ki yo heran. Lah wong rai kayak silit kebo. Kulite kayak silit wajan. Rambute iki lho kayak sapu ijuk. Ya kok oke lho pacare mantane ayu-ayu kabeh. Lah sing digoleki iki opo? Daripada memperbanyak mantan, lebih baik memperbanyak teman. Karena dari teman bisa berujung ke pelaminan. Tapi udah dipikir-pikir toh Pak Le, aku yo iri ngono karo maling. Lah iki neh. Iri meneh, iri ki sifate setan lho. Iki karo maling. Lah ngapo? Ngapain ora kon iri lho? Maling iki lho guys ngejar tanpa memandang fisik.